Renungan Padinan GKJ Purwantoro Jumat Pon 3 Oktober 2020. Padha tulung tinulungono. Minangka jejer renungan padinan enjang menika kapendhet saking Galati 6 ayat 1 ngantos gangsal. Kawaosaken dening Sudiono sugeng mirengaken. Para sadulur, yen ana wong kang tinemu nglakoni panerak, kowe kang kasukman kudu nuntun wong iku marang dalan kang bener, kalawan budi kang sareh karo njaga awakmu dhewe, supaya kowe aja kena ing pacoban. Padha tulung tinulungono ing bot repot iya kaya mangkono iku anggonmu netepi ing angger-anggering Sang Kristus. Sebab yen ana sawenehing wong kang rumangsa menawa awake aji, mengko babar pisan ora aji iku ngapusi awake dhewe. Becike saben wong ndadaro panggaweane dhewe lagi kena ing gumunggung ndeleng kahanane wong liya, sebab saben wong bakal mikul tetanggunganing dhewe. Mekaten sabdanipun Gusti, mugi saged kita raos-raosaken wonten ing sauruting gesang padintenan. Haleluya. Amin. Bapak Ibu sedherek ingkang kinasih, sabdaning Gusti menika minangka angger-angger anggen kita gesang ing masamuan saestu. Menawi kita nyuraos lan kita nggatekaken utawi kita cocok-cocokaken kalian gesang kita, rumaos lingsem awit menapa kita minangka umating Gusti, kita taksih tebih ing kersanipun Gusti. Yen kita gesang menika taksih kathah ingkang boten pas tumrap kersanipun Gusti. Taksih mementingaken gesang kita piyambak. Menawi wonten manah ingkang badhe tetulung tumrap tiyang sanes, taksih mikir-mikiraken untung ruginipun. Dereng totalitas kados ing ayat menika. Nanging menika ampun dadosaken pembatas anggen kita mitulungi tiyang asanes. Langkung-langkung tiyang menika sanget betahaken pitulungan kita ing bab menapa kemawon. Amin. Gusti berkahi kita sadaya. Pandonga. Duh Gusti, paduka ingkang mengku gesang kawula pasrahaken samudayanipun gesang kawula, paduka ingkang ngrimati saengga gesang kawula migunani tumrap tiyang sanes. Menika pandonga kawula, paduka pampunten kalepatan kawula. Wonten ing Sang Kristus Yesus pandonga menika kawula aturaken. Amin.